Eh, anak apa teka-teka nesu-nesu? Sopo bisa sih nesu? Loh, udah terus gak nesu terus apa ngegas berarti? Yo yo wis lah. Jadi Pak Ade mau gak dengerin aku jadi gini loh. Iya, ndang-ndang anak apa? Aku tuh punya pacar kan. Terus aku tuh lagi HDR. Neng dia anak Nang Hong Kong. Waduh, titip pulang lah. Eh, aku gak ketemu ya apa? Terus kok iso HDR anak apa? Kalau HDR emang kenapa? Yo, aku iku wedi ngono lho Pak Ade. Kan wedi lek misale DE selingkuh lek gak apa ngono mendoakan yo padha isi. Pak De lho, selama hidup lho gak pernah selingkuh. Duh, kok iso Pak De? Tipsnya apa ya? Hah, tipsnya? Oh, gampang. Kabeh dirabi kabeh. Wis entar rabi wae. Apa sih maksudnya? Loh, gak jelas. Ning ndi? Mulai aku. Mas, tetep jangan sakira nanti duga. Cak rabi gak gelem ya apa? Mbak, asistennya ya? Bilain ya ke dukunnya. Dukun kok gak jelas. Dukun yo abal-abal. Iki sisan, wis mbak, gak usah kerja nak kene. Yo sampe nae sih gak yakin sampe dukunnya emang dukunnya terpercaya kok. Iya, ayo wey. Ayo wey. Udah, balik kerja. Wey, siyo, nah ayo, gantian. Ayo. Wes yo. Wey, aku mulai. Wes kalian gak usah ngantri. Mulai. Percuma dukun. Nale. Ayo ya aku sewu Pak De. Wah randet duit, duitnya 2000. Wah ya, ada apa? Mesam tak? Apa butuhmu? Nak apa? Nah, gitu Pak De. Oh. Ya gitu Mas Pak De. Ya apa? Ayo ada apa? Ada apa? Aku kita terkekang. Lah kok kayak pitik ning jero kandangnya ngono terkekang. Bukan Pak De. Ya, Bi. Itu loh. Posesif. Hah? Positif. Kamu lah. Bukan Pak De. Posesif. Oh, itu loh ini enggak boleh, itu enggak boleh. Wala, iya. Emangnya posesif kenapa? Kok bisa dia posesif itu kenapa? Ya iku Pak De, apa-apa gak boleh. Aku kan ya pengen bebas. Hah? Pengen bebas? Lo nyanyi ae ku jalani. Apa ada aku bahagia. Bebas lepas tanpa Loh, ning di bocah iki weh, kucul tenang bebas wong iki weh. Ah bocah iki bebas wis aduh. Mbak De. Weh, yo, malam meneh opo? Bar kondi we. Aduh, pengajian, Mbak De. Weh, pengajian. Sok tak kira ronda sarungan kademene. Yo, titik. Mari enak apa enak apa? Niku, Mbak De. Ngapun Mbak De niki. Apa iki? Kula wonten martabak. Beh, urung dianu barang wis gak ndak umum sampean, Mak. Martabak Arno, Mak. Masuk. Yo, apa iki keluane apa? Kula wonten masalah karo pacar kula, Mak. Beh, anu nyapa ya, Bu? Nek masalahe piye? Beda keyakinan. Beh. Beda keyakinan. Wes sing penting iki lho, yakin malah kok malah beda keyakinan iki piye maksudmu? Beda keyakinane iku duduk ngono ya, Pak. Piye-piye? Yo apa ya, Pak, yo. Wes mending bacamu kon rene apa piye? Aduh, karo Pak De ya ta. Penting iki jane yakin lho, Le, ya. Wes aku kudu piye, Pak? Ngene. Nggo martabak kayak Pak De iki, mbok kan Pak De mau. Kekno. Karo tutip es teh sitok. Gorengan nang ku mampir. Yo, nggih Pak De. P, masuk ya, masuk ya. Oke, iki disprosik. Sebel Pak De. Heeh, monggo. Ya apa? Kamu Pak De. Iki ngucap. Wes. Langsung ya. Hei, wes lancar ning dalan muka-muka. Muka-muka apa iki? Ben ndang yakin. Amin Pak De. Hati ya, tak balik. Eh, apa pun tu dilandrek ni. Enak promo gitu, buat jalan. Kau nilai karni kan? Oh, gih, mangga, gih. Eh, laras. Mau ibu lihat mungkin mana? Mangga lihat mereka. Bincang nanti. Gih, atas. Apa? Nangisnya apa? Pacarku Pak De. Nyapa pacarmu? Nangis terus saya menangis.
langsung percayaan Pak De. Percayaan piye? Jangan nangis terus toh. Nangis ning pundak Pak De. Kamu mang tepuk kopi. Mama tepuk teh. Enak loh. Jangan nangis terus ya. Meme. Oh toh. Lu jangan nangis terus. Apa masalahmu? Pacarku Pak De. Piye pacarmu enak po? Aku gak percaya. Nanya apa gak percaya? Anak bukti ini gak apa yang membuatmu tidak percaya? Dek, aku pamitnya tidur Pak De, ternyata ketiduran? Enggak. Oh, lebih. Cek toh. Jojong. Gue curang ini ya, anak apa? Pamitnya biar. Ternyata main ML. Bih, karo sopo? Maksudnya ML apa? Walah. Terus, terus. Ya, wes. Padahal enak lo Mobile Legends, enak lo malah ditinggal Mobile Legends. Enak pone. Ya wis padha nangis terus jajal macam kon rene jal. Kok piye jal rupane? Ganteng. Wah, mosok ya wis sik ya, sik sik dilut e. Ya apa Pak De? Cek to, cek dilut ya lo. Ya Allah. Pantet tae. Apa e? Ampelan mabur. Eh, jenus-jenusu pacar kon rene mabar to e. Oh ya. Sepeda Pak De. Sopo golek sepeda iki? Weh, ra nek tuku sepeda iki le duduk e napa? Ngene lho Pak De. Iki wis untuk yo loro jan po. Weh, urip iki jan uang. Iya. Piyo? Pepe nek apa? Wis mboten ada pacar. Weh, mosok kasmu lho sawangar lho. Nggih, kula wis sumpek lho Pak De. Mosok jan cawe itu le dicedhik iku pe uang kok peda motor lho sampean. Weh. Pe morene adus ora? Adus dong Pak De. Ngene gampang kan Pak Ji. Wis seneng lagu apa musik apa iki? Rock folk punk ngono iku. Keren lho we. Jos. Jos ngene ge lagu. Iya, yeah. Yeah, yeah, lagu. Lagune iku lho. Omah Kobong Firehouse. Woi, kudu sing menangis ati. Wis we ke. Tu iki rock bro, yo. Nggih. Oke, pokoke lagune Firehouse lho. Ben ketika ku ndelok matamu. When I look into oh, my eyes. Oke. Masuk. Kalau bukan roses mau gak iso mulai. Oke. Corang berarti ngoten niku. Oke, Adik. Hati-hati. Nggih, Bun. Ngoten niki. Kleben wangi goreng kabeh iki lho. Bungkusen gak apa-apa. Sepuluh kilo. Oh, nggih. Wes. Berarti lek ten cawe dek iwak pari, iwak paus, ndaur wis. Masuk. Oke. Oke. Nemu gendol, nemu ngekene wae. Dik, ater suwun. Nggih. Wes Pak Dik. Aja ngono sepeda. Eh, sepeda, engko tak sauri sakare yo. Oh, sepeda. Eh, kok emang ngono?